Dia itu ada di hadis itu. Sampean baca di Ihya. Babu fadlil kasbi. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak toma, tidak apa dan sebagainya. Itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya baik sahabat yang koyok santri-santri nganggur, kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat yang spesial santri. Ya nganggur wajan spesial. Walhasil terus wonten tiyang nom guagah. Cara kene ya nggo pacul, cara kene iki cara Arab ya mergawe dagang wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Sampeyan lihat di Ihya. Halaka najaladuhu fillah. Maksudnya betapa bahagianya dia andikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini mbok can nom-nom si gagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane kegagahane iku lillah untuk Allah. Terkait Kanjeng Nabi, la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Akhirnya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Nah, Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Thalib. Itu tidak gratis. Beliau dari Abu Thalib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhus tiang. Jadi itu tegene Abi Kapsah. Jadi beliau nak kundur teng Abi Thalib tapi jam kerja. Ini ku Ra'il Hunam, beliau untuk upah untuk ketahanan hidupnya. Nak pulang teng Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun. Niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Sam. Gitu teng tare-tare umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bawa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin manis tato amingkumul ba'akin asdi biaya kawin. Tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis an-nikah sunnati. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Pokoke nikah sunatku, sing ra seneng sunatku falaysa. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan manis tato amingkumul sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu wujudul jawab iku biwujudis sarti. Berarti khitab falyata zawat iku nunggu khitab manis tato amingkumul paham? Tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin rang ngono kan gak wani. Lho kalau riyen pas bareng sarang langsung kerja lho terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Tapi cerita ini kan harus entek dibunuh para kiai-kiai yang enggak begitu kan. Kayak kue modern gak siap kan ngrono hadis iki. Padahal ya zaman ngaji tarik krungu-krungu nak Rasulullah kerja sik durunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis manis ta'a minkumul ba'afaliyata. Tapi hadis itu kan enggak menguntungkan. Akhirnya ngaku hadis bahwa nikah sunnati faman rohiba an sunnati falaysa. Wae nikah sunatku sing ra seneng no. Lah sunahe Nabi nikah ora kudu mate Islam. Kafira ya nikah, Cina ya nikah. Paham nggih? Ini masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah ini perlu diingat sebab itu ada pepatah terkenal ning kalangan ulama al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu sing rusak ya wong Islam diam. Ini kita nggawa fantasine dhewe-dhewe. Lah fantasi iku mbok anggap aku. Ana patah terkenal al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam ra maju gara-gara pemeluke dhewe to. Mergo duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam kaya visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran. Diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin, baku. Tentang kawin prakawin kita pakai hadis manis tato amikumul ba'ata fal yatazawwad. Yang mampu kawin. Fa inna wa aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan titik. Aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambe hadis tanakahu tanasalu fa inni mubain bikumul ummah. Nak nikah nang dia anak semua akeh bisa. Mergo Nabi seneng umate akeh. Tapi pikirannya kan ngeres den.
Kan terus kon kumpul terus kan maksudnya ku. Nah, dia niku dua asar wis meneng ngono maksudnya ngumpuli terus ben anake nang ya, tapi tanpa dielmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Diarap itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mergo cara memahami Islam itu pelan-pelan kae. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum napa azwaja litaskunu ilaiha terus semua diwaca wa ja'ala bainakum mawaddatan warahman. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu al wasail fi hukmil maqasid. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira marai mawaddah memarai teman-teman piring. Kira-kira ya, duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira marai mawaddah memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika akeh ekonomi nera tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah harus kita lawan. Iki mergo al-wasail fi hukmil maqas. Lah soal Nabi kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anak akeh. Untuk akeh kan gak kudu 7 8. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku 3 ya wis jamak. Iku gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8, 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Untung kowe do kiri, cara ora kiri malah niru Nabi sak poligami ini kan. Ora sekedar nikah. Ya sesuk mbok tresno nikah sunnati. Dan Nabi ndak hanya nikah, tapi poligami sesuk diterusno kan. Nak ngono persis niru sunah Nabi ra sekedar nikah, tapi napa? Mbok pasno pisan ape songo. Untung do melarat. Jadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih menawa pahame yo. Nah, itu kan aja itu tadi bener teori ini wow. Al-Islam mahjubun napa? Bil muslimin, karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh muslim. Kok pengajian tengah NU, kula nganti sakniki protes. Kula lakoni tapi kula protes kula. Kula teng Yogya teko nggih ngaji, teng Madiun nggih ngoten teng mriki. Ngadat NU mbok ben-ben aku ngaji teko dek kene disambut wong do nyujuk mangan. Monggo didhahar. Kita ini kan seorang ulama, jari ilmu ini akeh, tapi temanya moga-moga didahar. Wis bar mangan kabeh ana sing teko loro karek rata-rata ngono, nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra situ. Moga-moga dari yen ngenteni sing karek wae. Wis sing karek teko wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Moga-moga dari ini niki dereng. Terus ngajine sok apaan? Aman moga-moga dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daharan meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin ki ini ikhlas mbendino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh sesuk diteni nek Pak Kaji iki mayor. Nek iki rapati mayor. Nek iki buwakil mangane mbek tembe. Sesuk pengajian-pengajian jamiah fatayat nismat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji Melomo, di kaji Medit. Gara-gara iku mau pengajiane pakanan. Dadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula, Medit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji temandangan nggih ngoten. Nang ngene enak Gus sing Medit ra ketara, sing Lomo ora ketara. Aman to. Jamaah-jamaah rutin fatat muslimat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki Lomo, Pak Kaji iki mergo itu tadi. Ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam niteni. Nah iki sangune rada akeh iki sithik. Diber-ber dlodok kabeh, diber-ber. Cuma kiai muru Arab bakas, tapi diam-diam niteni dek. Nah, iki sangune akeh, iki sangune sih. Diben-ben agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi itu. Ya kita ngelawan tidak berkutai, kita mulai dari diri sendiri. Mana kalau tak tradisi ngaji, teko ngaji, tujuannya ngaji. Lah kok mangan kita sak kadare. Ya namanya kumpul orang wae itu mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan, tidak sebagai tujuan utama.
Kula sak niati urip ning donya pisan, gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Ora kok repot urip paling isuk ben dihisab pangeran lah dihisab sampeyan. Ning urip damai. Lah itu tadi betapa versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri toh, kita misalnya berfaham sebetulnya salah tapi karena kita tokoh jadi diikuti. Ane saniki monggo nggih balik tegene garis sing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan manistato aminkumul ba'da falyatazawwad, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai manistato aminkumul ba'a baru falyatazawwad. Tapi misalnya tidak falyatazawwad karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinahan, itu falyatazawwad apa ndak harus tetap kita lawan perzinahan karena wala taqrabuz zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila, zina tetap kita jauhkan. Nah setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi wamin ayatihi, nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada waja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Memang sama ayat Allah mau nikah tok diakatno, malah sing intine ayat litas kuno ilaha supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Dan Abu Jumrah mbok nafkah ya jedar lawang entak piring piro wis kere piring men buntang banting tuku wis ra kuat malah men bendina dibanting. Anake do abang ijo perkara men dijeweri mboke. Ajane mangkel bapake korban. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan. Kawin pelang-pelang akhirnya ora ana waja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ya anane musibatan wabalaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha roh EPDWD. Mak muga ora takdir aku moh entuk mas iku. Muga ora takdir disalah-salah, muga ora atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak, ngomong untungnya rada hipersek, cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak, boe kan nak meningon. Aduh, cuma ora kadung dia anak. Jadi orang pegatane padha-padha munggo ora kadung duwe anak. Untung do cepet duwe anak. Cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak, jare sing wedok untung kadung. Nah, jadi seneng kepeksa. Ben iki mau kadung dia anak. Lan sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak. Cara ora tendang ngono. Lah itu contoh betapa kita punya keterputusan antara nikah sunnati dengan kenyataan qasdun nikah. Ini ku ada waja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ini mawaddah warahmah itu sudah hilang. Ya sama seperti tanah kahu tanah salu fa inni mubahin bikumul umat. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga roh umat itu kelaparan kabeh anggap kabeh kesak-kesik kabeh. Bangga ndi mbek mok 3 4 tapi kualitas. Ambek 7 ora kualitas. Lagi pula banyak kampain kamu artikan 7 songo. Wong jamaah wong loro ya wis diarani jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup 2. Mergo jamaah mesti syaratna makmum mbek imam wis diarani jamaah. Jamaah artine wong akeh kan. Takono ahli nahwu, aqalul jam'i salah satu. Nang 3 wis diarani sing ngongkon ngartekno 7 songo sapa? Terus anak empu itu kuru kabeh. Pira-pira ora kena bojo nglapar. Mbok urip dipikir. Nah, jenengan takel. Lah berarti jenengan seneng kabeh. Ora urusan kabeh-kabehan niku ora kampanye kabeh, kampanye kualitas. Ini kampanye salah paham. Kok masalah kabeh-kabehan. Ngoten perkara kabeh-kabeh. Diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela kabeh mboten. Misalnya sampean ngaji, ngerti. Alar rojul nafaqatu ahli, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarganya. Sampean kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh ketoke mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 ketoke ora mampu, anak 9 bojo situ. Kan iso mbok ukur. Berarti dengan banyak itu kemudian kowe ora iso nglakoni kewajiban. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya sama zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman, datang ke Rasulullah, ya Rasulullah, nujahidu ma'aka, saya mau ikut jihad sama jenengan. Jawab Nabi lucu. Padahal jihad zaman Nabi jelas benarnya. Apalagi ada Rasulullah.
Jawabe Nabi piye? Alaka walidatun. Lah kowe kok melok aku perang, kowe duwe ibu, kowe duwe wong tuwa. Naam ya Rasulullah, kula cek di ibu, wis mulai sik pamit. Nak ibu mulai ya melok, nak ora ya ora usah. Malah sebagian riwayat ndak begitu. Sebagian riwayat, lah kowe di ibu. Nggih gadah ya Rasul. Qal fa fiha fajahid. Ya wis kowe ngapi ibumu ya wis jihad. Harusnya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengen kemaslahatane wong Islam. Lah apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlan. Itu dihitung betul. Nah, tapi saiki wong kan pelang-pelang fatwa. Kan maren itu fatwa, caca pondok itu mondok maren, maniak fatwa. Mergo payah. Untung ana wong alim kaya kula. Sing ya artine sing balekno tatanan. Kula nu pulang teng sarang mboten ate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten ate fatwa-fatwa. Takoki tiyang, Gus niku hukume piye? Cangkemmu zaman akhir takok hukum. Ora usah takok hukum. Hukum bareng. Tapi do gaya tok takok hukum lho. Jan do sumpek ning omah golek kiai sawangane bakas hukum ngono tok. Sumpek-sumpeke dhewe terus kiai dadi korban go sowan-sowanan. Jare alasane nek kula sowan kiai ati adem. Bangkune ra adem ning omah bojo jedar-jedir mure-mure gara sowan adem. Bangkune ra adem pancen pelampian. Ngene ora sowan kiai lah ya tetep metu ke omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini raro nak diakali ke sowan-sowanane perkara wong bingung. Ditampa ae. Alasane falyukrim dhefa, nyen tamu ya dihormat. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku tak kandhani nek urip musalah mesti. Soal teh itu juga teh wong teh murah, tak nganti-nganti ana gulaku. Tapi dilurusno. Ngene lho sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo luwih ibadah. Terangno. Sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo bener luwih ibadah. Terus senengane ngeluh, bojo kula judes gak neriman Gus ngene. Lha ki apa neriman tak nganggep. Wong ku dipek menangi dhewe, mau tunggal. Bojo kula niku mboten neriman. Lha ki apa neriman? Bojo kula elek, lha ki apa mbarek. Lha bali kiai dong lho, umat kula mbek kula rapati loyal. Lha kowe dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami tempel gremeng niku jenenge ora loyal. Kowe ora loyal umat tembakan loyal kok penak. Umat kula nu senenge mbek kula pas-pasan. Lah apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur wis mbok kelola umat kan. Mbek wong rasa nyual wong liya, awake dhewe disoal. Dipek napa cara Jawa dipek menangi napa? Dhewe. Mbon niku cerita itu tadi ya dadi saniki ampun bakas khoyali tentang kiamat. Nanti sampean terjebak ngangge versine napa?